sapa iki? Patih Tambak Ganggeng, Patih Ngamarta. Wah, prajurit Ndrawati entek iki Patih Ngamarta maju. Kowe sapa? Patih Naga Sekti aku. Keseting isi Prabu Naga Bagindo Mrisaka negara Puser Bumindih. Ratu Ndrawati bakal tak srimpung sing tak bondo tangane aturaken ngersani. Anak Prabu Naga Bagindo. Anjo adraka aja takon dosa legane. Nyoh. Iblis panas semuanya jajalan jalan jagat depan. Yo para pandom yo kemulung tata Kurawa. Kurawa kambahku. Wela lagi sapa Nalendra bengak-bengok. Mulai mripatmu bolonga gobok Nalendra mantu Prabu Kuladewa. Ya Balarama ya Kusuma ae kita. Ya Raden Kakrasana. Ya iki jalaning dempokan ya iki. Wah iya. Kowe ngaku jenengmu sapa ya? Kupung Ndrawati Tamparan. Ya yen kowe takon marang aku aranku. Patih Naga Sekti Mrisaka negara Puser bumi keseting Prabu Naga Bagindo Ndi Ratu Ndanya tampan tungkai badhe Rada mantra Prabu Baladewa Iblis lanat manus mani jajalan gelang-gelang Jakarta raming gatot takon dosa muket ayo ora minggat kula langsung doten lenggoro diantaraken pedhot